Bos Iwan Raka. Kowe mulya, mo aku melu kowe dadi begal tak ewangi nggo ngratakne kesejahteraane para warga negara Mandura. Mlebu wana wulusan. Sapa sing liwat kono? Dadi sasarane begal. Mariono begal utuh begal karo ireng wong lanang liwat kono tak esemi kalau tak bukane pupuku siji kalau pupuke nek ulune suwun-suwun mati bedanan aku bayange ngene kan tenang go hasil nek mereka tak kene kowe bruk petutuk arep monggo apa aku ngedon marang para kawula iya hasil ke aku timbang kowe iya ngekek nek kowe kudu hati-hati lho iya aja kuwatir yen aku ki bayi wis keren to tak nganti ora hati-hati mbok bayani ukasane dadi Kaya gini Mas Romi. Sore padang Yeah.
Mas Gareng. Apa, Bro? Kok Apa, Bro? luar biasa yo nek karah hati awake dhewe. Sapa sing kagungan dalem? Penjane Bapak Karmin so Ibu Katmi. Pasugatan lumintu banyu ngili ora ana pedote. Lah iya ta, Bro. Sore mau panganan ra nang pedote. Ya lagi munggah panggung kanca-kanca wis entuk sego. Ya. Iki ngancik gara-gara metu kopi terus. Diombe wis semak tiar-tiar nang lipat. Oh, saya dibujuke motor. Nah. Monggo dalam rangka menjerani tindak nggone dhewe menjadi Patarmin so Ibu Katmi. Perkara konsumsi daharan kuwi ora dirembug mongko sing jenenge konsumsi utawa dedaharan unjukan sing disediani kaya ngene iki entake ora sithik Mas Gareng. Ngono ya, Tru? Yo. Wong duwe gawe kuwi sing paling akeh enteke cakala mangsa nggon konsumsi mergo takune pirang-pirang. Lah, nek penjenengane Pak Karmin so bukan tindak ngene dhewe, perkara konsumsi ora dipikir, ora dirembug, ora dipetung. Lah, upamane sesuk-esuk bar rampung pagelaran, aku medhok karo Pak Karmin, wekasane ramen-ramenan. Wekasane Mas Kakok niki gandeng pun rampung Pak Karmin. Heeh. Iki gandeng panjenengan nggih pun kula lunasi, dek niki wau dedaharan kangge kanca panjenengan sing cacahe 50, rokoke telah sementen, wedange telah sementen, segone telah sementen. Niki kepaksa tanggapane jenengan kula jaluk sementen. Nek tegel ra apa-apa. Tak tampuk lambemu iku ora. Panjenengane Pak Karmin iki wong Jawa to. Wong Jawa. Heeh. Gupuh suguh. Ya ta, lungguh kuwi dadi sajiwa orang jare Pak Karmin selaku dadi wong Jawa. Wong ketekan Dayak kuwi gupuh lungguh suguh. Gupuh iki tegese manem Brama, ya ta. Golekne nggon nggo lenggah, ya ta. Gupuh lungguh tegese mene papan nggo pilenggahan. Suguh tegese nyugoi. Marang tamu termasuk awake dhewe iki termasuk tamu mula disugoi. Perkara jejaran kaya ngene iki ora dirembug, ora dipetung. Oh, ngono wae. Ya. Rumangsane perkara panganan. Iya. Ora mungkin panjenengane ora bisa memperhitungkan terus. Iya. Iya. Jare piye los. Lah ora los kok lakon wayangan sing mewahe kaya ngene. Iya. Mewahe kaya ngene. Heeh. Kalau masuk kabupaten kok kuat nanggap model kaya ngene iki kabupaten. Nah iya. Saya nggih dhewe iki mbojone wayang ora kabupaten Karanganyar. Lah iya. Ngono ya, heeh. Biasanya tanggal 7 November itu wayangan mewah ana ing alun-alun Karanganyar dalam rangka hari wayang dan menyambut HUT Kabupaten Karanganyar. Lah iya, ya semoga-moga mugi ana. Pak Robert Mesyanto menika dadi bupati terpilih ana ing Kabupaten Karanganyar muga-muga menggalih lawan